Sampean ini perempuan apa laki-laki? Lanang Sini ya. Ada apa? Kamu perempuan apa laki-laki? Ini apa itu lo? Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tahu. ya mana ya ngendok. Tapi ini kok enggak ada isinya. Oh, iki ra nek isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. Gombal piye to asli, Mas? Lah, percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Lho, penake kaya ngene lho, kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo, 3 2 1. Lah kok mbok wasne Perempuan itu bukannya selalu ingin dimengerti, Bu. Anjane perempuan itu tidak boleh salah, Bu. Iya, Karena betul. laki-laki itu tempatnya salah. Nah. Jadi laki-laki itu Pinter. harus apa? Menghargai gitu, Bu. Namanya laki-laki itu harus mengalah. Luwih dhisik genduk niken sing isih enom dhisik sampeyan tak aturi anu nduk ngaturke panuwun ingkang tanpa upama marang Bapak Purnomo Sagutrah lan ugi temanten kekalih Mbak Nanda karo Mas Relo lantaran panjenengane awake dhewe bisa silaturahim mapan wonten ing Driyareja Nguntara Nadi kene nduk niken. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu, Nduk. Nggih, kagem Bapak Purnomo. Nggih, leres nggih. Leres Pak Purnomo. Kula niku nek ngapalne namine Pak Purnomo niku kok kula ngeling-eling Purnomo pedhot ngoten mawon. Wah, iya. Nggih to, Pak? Heeh, wis mari saiki pisan. Oh, ngaten. Nggih, sugeng dalu Pak Purnomo, Bu Purnomo kalian warga Driyareja. Driyareja Magetan. Nguntara Nadi, Oh, nggih. Nguntara Nadi Magetan. Nggih niki acarane pernikahan putrane Bapak Purnomo. Nggih, Mbak Nanda karo Mas Relo sing menikah. Mbak Nanda dengan Mas Relo, semoga sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng, cepat diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin ya rabbal alamin. Kagem Pak Purnomo mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Asma kinarya japa, Nduk? Asmanipun ingkang kagungan hajat menika Pak Purnomo. Purnomo ki tegese yen ngibarati rembulan kuwi penuh dengan sepenuh hati Bapak Purnomo tresnani lan nglestarikake seni tradisi dan menghibur warga masyarakat Driyareja ngono kuwi. Nggih. Selanjutnya Bu Kesi, yo, Mbok Genti. Kula? Nggih no. Neng saderenge kula matur ndongaaken keluarga besar Pak Purnomo. Aku mau berpantun dulu dong. Wah, isik ae. Ya panggah, pantune panggah lho Pak. Pantune piye Bu Kesi?
nonton wayang. Hah? Utuh burung gelatik nih. Oh, genti, Nduk, genti. Alah. Rungokno ya? Nggih. Wirengno ya. Nonton wayang di Kota Magetan. Cakep. Yang aku sayang sik to Pak Cahyo. Piye. Nggih. Nonton wayang ning Nonton wayang Magetan. ning Magetan. Nonton wayang ning Magetan. Heeh. Hanya Pak Cahyo Kunta disayang yang menjadi idaman. Iya. Piye, Nduk? Bapakmu karo mbokmu ki terlalu romantis ngono lho, Nduk. Terlalu romantis sampai sing rondo-rondo karo sing apa jenenge jomblo-jomblo ki iri lho, Bu. Apa iya? Heeh. Lah mulane sawam tak dongake muga-muga sok lek entuk jodoh, awakmu ya romantis kayak bapakmu karo mbokmu iki lho, Nduk. Ya amin. Romantis sih lek ning panggung, ning omah yo tukaran kan. Loh, itu yang namanya bumbu, Pak. Bumbu ya, bumbu rumah tangga. Bumbu rumah tangga. Iya. Lah kula ndek wingi ngertos jenengan tukaran kali bukan si teng ndur panggung bukan si jenengan kengken apa to? Ting TikTok iku lho, Bu. Tak kon jupuk apa ngono lho bapakmu iki. Terus nesu-nesu. Tukaran pokoknya jenengan iku caksi lovers. Wah iya. Kayak rumusnya ngene, Nduk. Angger aku bar tukaran karo Bu Kesi. Bar kuwi Bu Kesi mesti mengandung neh bar kuwi terusan. Lah iya. Loh, nyuwun sewu Pak Dalang. Dalam. Nah, niki sekalian napa nggih? Kula badhe istilahipun memberi motivasi kepada pemanten berdua. Mbak Nanda, khususipun Mas Relo. Ya. Mas Relo, ngeten Mas. Gini Mas, kalau saya bilang bahasa Jawa ngoten jenengan anu nggih ngertos nggih. Dadi ngeten niki. Sing kula alami tiang berumah tangga menika biasanipun keromantisannya itu hanya bertahan selama 5 tahun. Muga bar kuwi halah kadang-kadang orang gagas pasangane. Neng jenengan jangan rumusnya ada satu hal. Apa Biasane ngene lho, Nduk. Wong lanang iki biasane lek ning ngarepe wong wedok ngono iki gayane iki ora ngawaki. Lek salahane ora ngawaki, ya toh? Ning wong wedok iku Mbak Nanda pinginnya selalu dimengerti. Orang mong Mbak Nanda tok, orang mong Bu Kesi tok. Tak kira ibu-ibu sedaya teng mriki nggih ngoten nggih Bu. Wong wedok niku pinginnya dimengerti nggih napa mboten? Nah, tapi ngoten niku. perempuan itu bukannya selalu ingin dimengerti, Bu. Ancene perempuan itu tidak boleh salah, Bu. Iya, Karena betul. laki-laki itu tempatnya salah. Nah. Jadi laki-laki itu Pinter. harus apa? Menghargai gitu, Bu. Namanya laki-laki itu harus mengalah. Bener, makane Mas Relo Pak ora Mas Cahyo Relo mengalah. Ora Mas Relo, ora Bapak Yoyo. Pokoknya jenengan ini bener ora bener, salah ora salah, kudu ngaku salah ning ngarepe wong wedok. Dah. Itulah laki-laki yang baik. Cocok Mbak Nanda? Lek iso orang ngakoni salah tok. Piye, Nek Nduk? iso wis gak kleru kudu ngekeki duit. Nggih ta, Bu? Betul. Kok lek hatinya berbunga-bunga. Ngene lho, Nduk. Ini aku nengahi Pripun, ning kok pripun? kuwi. Nuwun sewu ora kok mbelani karo bapak-bapak niku mboten. Ning witing klapa sak lubune. Ngeten Bu Kesi. Jadi tumrape wong bebrayan itu tidak kita saling menyalahkan yang lain, namun kita sendiri harus merasa salah dan harap dimengerti apakah maknanya mencintai. Mencintai adalah ketika kita tidak menyakiti orang yang kita cintai dan juga siap ikhlas legowo menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itulah mencintai. No. Tapi aku yo enggak. Yang namanya mencintai. Apa? Sing jenenge mencintai ku yo, Nduk. Tidak boleh saling menyakiti. Iya. Jenenge lek mencintai terus hanya untuk menyakiti untuk apa? Ya kan? Nggih. Cocok? Setuju, Nak? Setuju. Iya. Ngono lho, Pak. Wong aku Oh. disakiti bolak-balik ya, Pak. Alah. Ora. Ngene Nduk Niken. Nalika wayangan ana Ngawi kepungkur lek aku wis janji bakal gaweke tembang karo sampean. Wujude iki Pangkur Putri Ndoho. Ndoho iki lak ya Kediri tegese Nggih. sampean. Nggih. Iki ana sandi asmane. Dadi tembang iki yen diwaca mudhun ngono kuwi tulisane Dimas Niken Salindri. Nah, ngono kuwi. Sampeyan wis sinau apa rung bab kuwi? Tembang Kula kuwi. sampun dikirimi ning nganu. Mboten lali niki swantene mboten nutut. Oh ngene. Iki pancen persembahan kagem panjenengan. Jadi Nggih. tembang iki dibawani Pangkur,
iki cakepane sing gawe Pak Cahyo Kuntadi. Nggih. Ning cengkoke sing ndamel ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Nggih. Iki dipersembahkan untuk dirimu. Engko nggen bawa ben Bu Kesi wae, terus engko bacute iki Kadung Tresna jenengan bisa berdua. Oh, ngoten Ngono ya. nggih. Nggih, ngono. Nggih. Nduk, Ya Bu Kesi. Sama Ya. cendek-cendek ora apa-apa kok ya. Ya, sik dhewe ora apa-apa ya. Wani ini kan, oke sip, yo. Timen budaya ngrembaka Di Mas, nggih. masinang kling cahya nirna Ya, Bu Kesi, bantunan Bu. Nimas mestikaning jantung Ni terus Ken. kenyokang saking doho Sal. salwiring reh nembang beksa wus kacakup Lin. linambaran jiwa tama Terakhir Dri. Triya sumarah mring Gusti Alhamdulillah. Nggih, sak pangkur ki Nduk, openana ya Nduk tembang iki. nggih Pak Iki lek nggawe tak rewangi poso 7 dina 7 bengi lho. matur sembah nuwun nggih Pak Iya no, tak rewangi 7 dina 7 bengi ora nyedak mbokmu belas aku. alah gombal among sapa sing ngomong apa ya kuat ora nyedok nyedok alah bapakmu lho Dek bengi ngene anake turu ngono iki dheweke gayane wira-wiri nang ngarepku lho jam 12 bengi kan ngopo Pak terus wayahe lho ngelingke aku kok kan Oh, ampun kleru wayahe tegese lak tengah wengi Bu Kesi tak aturi wudu bar kuwi salat tahajud ngono lho maksude iki. oh percaya mboten Pak percaya mboten Pak percaya Alah percaya karepmu ora ya karepmu. tak kira wae endingnya piye Bu endingnya piye Bu endinge ya bapakmu ngerti-ngerti ngene lho gelandang mbokmu ngene mlebu ngene iki lho kan terus diapake Bu alah bocah cilik rasane melo ngerti Halo sampean yo ngomong kok ya kan aku ingin tahu aja sampean sik belum 17 tahun ke atas hari kita 17 ya Bu oh iya Ya bacute anu ya Nduk Kadung Tresna. Nggih. Nah, iki enteng lek iki ora dhuwur nadane. Dhisik ana Niken Salindri. Yo. Lamat was katon tejane yen mbok brangkatan menjalon manatu wirani sinawang tan Bu Kesi.
Kesi. Pacane sarwa asri jero batenku tansah nimas. 2 kali ya, instrumen tunggal rebah. Kesi dhisik geni ya. Lamet wis katon tejane yen dong berangkat para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Niken Salindri, luar biasa. Saged istirahat rumiyin sedhela, Nduk. Nah, nggih. Sukesi ya ben istirahat. Iya. Nadyanto bocah wis viral neng gelaring wayang uga neng dangdutan campursari.
ning nyatane nembang tradisi ya isih apik ya yuk. Sampun telas. Genduk niken salindri ya nduk. Cublak suweng. Dados. Berdiri nduk. Yo. Anak wedok Mbak anu Mas Nggih, Bodil. leres menika. Ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih Nembang cuwi. yo kepenak. Ha. Wajahe yo ayu, cantik. Disawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok jengset. Jadi niken arep tak entukno anakku lho. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Ah, Lanang Sini, sini ya. Ada apa? Kamu perempuan apa laki-laki? Ayo padha itu ae lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tau. ya mana ya ngendok. Tapi Saya ini kok enggak ada isinya. Oh, iki ra nek isine lho, Dok. Iki gombal lho, Dok. gombal piye to asli Lah Mas. lah lah percaya lho iki lho. Iki ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Gombal, Dok. Gombal. Lembang kaya nikan iki lho. Lah iya, aku mau krungu suaranya sampean iki jane suaranya sampean iki apik lho. Iya ta. Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iku lho niken dhewe lho ngakoni. Masa ya Termasuk kriteria Masa dike. sinden kene. Masa ngono tok. Duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, Mas. cocok kriteria. Iki lho niken ngakoni. Kowe iki demit ya seneng ae to kowe. Demit kene. Sementing anyang ngono lho Mas. Penting nyang. Nyanyine sing bener. Nah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? Senam apa vokal Senam ngono gitu? ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. piye. Dar, selindro dar. Dar. Lah, penggender kok iso mbok uter Iki tanggoku kok iki. Oh alah, dar gombe sih. Ya bener, ya kan ya. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kita Kene biasa kok nyapuk kok bengak-bengok. lho nek nek ngono kaya memang ya ngono kuwi. Kuwi latihan. Latihane ngono kaya ning kan. Ning kan. De de. He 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 he. Sampaikan. Penak lho bisa iki. Panjenengan itu bengok ngono to, Mas? Iya lho kaya iki. Ini Pak. Kira bener. Sampai. Dure sampai doang. 3 2 1. Lah, nikan, ngolor. Panjenengan kudu bengok ngono to. Iki lho nikan lho penak. Rumah aku. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah wingi aku yang ngrungokne Bu Kesi ning kamar kok. Lho kok Bu Kesi kok bengak-bengok senam tibake kae. Sok, lho kabeh sindan ya senam. Ora percaya. Sing ame yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok nang Mas. Ya, 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kowe genti liti. 3 2 1. Nyakal. Kowe goblok kok masalahe. Ya pedot-pedot nyapuk. Lah iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho sok pinter. Sing kaya
biasane Nggak diperhatikan nih. sing koyo ning kelas kae lho. Piye? Koyo ning kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, Lon. 3 2 1. Lho, penake koyo ngene lho kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo, 3 2 1. Lah kok mbok wasne Muni tak? kok. Jare kon ngawasi tanganmu. Iya muni. Sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini ya nadanya ini loh. nada lho. Ayo 3 2 1 ya. He, Nah, penak lho. Ah. Lumayan. Lumayan kan. Lumayan kan. Lumayan. mosok ngono wis apik. Ya apik. Ya ora kan ya. Kowe termasuk Pertama ngono. pertama kali yo Kuwi aku iso somben iso lungguh ning pojok kono Mas ya. Iso iso. Tenan. Iso. pegawan Tak kontrak kowe. tak daftar Mas. Iso. Pengerti aku Iki tidak. lho. Iki lho catane lho. Iso. Ayo. He, Iki dikek dangdut deneng tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk ya coba ya kok iso tenan to aku nek mlaku ora iso Mas. ora saking dangdut Gak usah. ya ya Sing lagu sing enak no apa? apa bojo loro Bojo loro, Jajan. bojo loro ya Bojo loro. Ya. bang piye Iki tak nadane. kowe ki iso apa ora kowe ki iso nyanyi apa ora to kowe lak ora iso nyanyi kuwi ae lah yo sembarang ya Ya, wis. sembarang wis kowe sembarang Lah, kowe seni kelas iki lho, biar. ayo ini ya ya 3 2 1 ya oke oke Nah, koyo ngene kayak kendang Mas 3 2 1 enak kayak gini bener Wi, Mas. Kuwi nek sinden-sinden ki apa ya iso? iso percaya to kowe iki ora percaya lho Masa iso? kowe ngremehne padang karo Iki lho sak kelas karo Niken. kabeh sinen bareng ya Cek sik. Ya. Bisa bener 3 2 1 yuk 3 2 1 Iso. aja nek iki yoga ki lho iso Yo kowe yo iso. ora percaya to masalahe seniman Masa, Mas? kabeh Nah, kulino. ora percaya Jajal aku ora percaya to. ayo 3 saya kok 3 2 1 Bisa bergomes tak yo kancane kuwi iki to. Kae kancane kae iki to. ini kecepet ae gomes kecepet ayo 3 2 1 ora enak kaya ngene lho enak kaya Sinden we. Kari kowe Nyoba lho. we. Ah. Dalange urung mbok iso jajal. iso iki kene kira ada sing Iso tenan. iso Sing penting ngematne tangan kuwi wis iso Mas. ora khusus dalang kuwi iso pinter Mas Ayo. Nyapol kok. iki ditantang karo batang Ditantang lho karo Niken lho. Lah yo. ayo pas ora iso ayo 3 2 1 Ah. Piye? Gak oleh diperintah kae lho, dicek kae lho, dicek kae lho. awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang mesti iso Lho lagi mesti iso. Ayo, yo 3 2 1 yo
Ya, iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet. Ya, sini. 3 2 1. He. Kentang. Iya, benar. 3 2 1. Lumayan. Tak. Ya oke. Jadi tinggi rendahnya itu panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah boleh. Berani. Enak. Vibrani juga sudah enak. Luar biasa. Tinggi rendah. Tapi kalau ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya kan? Nyapa? Lah kok malah ngomong-ngomong karo kancane. Lah aku dijak omong niken lho. Lah ya manut tanganmu kok iso. Lah aku dijak omong niken ya Kaya seneng niken iki lho. Itu kan menjuri itu namanya. Bengok kuwi sampe kaya padha bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Lah, Iki yo. Apa Nembang apa, Dok? Lestari nggih. Oh, Lestari. Nggih. Lestari. Pujaning sewa tirase tak gabuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke iku niken nggih limbukan iku kudu pujaningsih, lestari dan lain sebagainya. Nggih. Apa iso lestari? Ya iso. Piye? Sang Pate Sikro. Ini jel ya nyok. Mijil. Arep budal. Aton iki lho. Sang aku marai Wawur. lagu-lagu anyar iki ora pate sinau lho. Aku makel dalang. Mangga lestari niken salindri. Yo. Nggih. Nyapa lo nggawa kentongane? Dikira ngejep ning Solo baru ngono. Kowe iki nyapa? Lah aku Awakmu kok sok katut rono lho. Lah kok nyapo kok melu barang. Mos arep katut mbok pawon mau. Pujaningsih nggih. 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 Nah niku paling kathah paling mundutan Oh dereng. Nggih. Dereng garap. Dereng. Wah, urung. Dereng garap. Lidang biru. Sedang biru Sedang sampun. biru. Sampun nggih. Lah nggih. Apa? Lah nggih, sedang biru nggih. Oh, pundutan. Ah iya. Yen salah dipun aturaken Esok. selendang Aduan iso. biru. Yo. Nadyan to mung gamelan nyol tak percaya nyatane ya lumayan ya. Tapi saya nek gamelan, Pak. Nggih to, Mbak. Tambah ranca, iya to, Om. Nggih. Kula damel niki saiki. Kowe tangtung-tangtung apa? Apa to kuwi? Tekul es. Dikongkon dar. Nggih. Nyapa dar gombe to ngakon. Tung. Dodol apa to kuwi jane? Betul sandal. Niku wau jan pamundutan jan sawah brek-ambrek. Nggih. Sampai radi kanu mangke mboten sekeca kula niku. Lah nggih. Wong nggih naminipun menika nggih katresnan to. Nggih, leres Pak Cai. Yai ingkang kepareng tresnani dumateng budaya. Nggih. Nggih sak saged-saged mangke dipun aturaken. Mboten menapa. Wong godhong kates ae iso nglegakno Nah, weteng. nggih, wong sembukan niku lho damel gakne menungso niku saged lho. Iya. Iki ngoten ta Mas Angge? Si jingkas aku paling seneng yen genduk nikene nembang kitir sumilir. Ngeten lho Mas Angge. Senenganku kecilik. Pripun? Karep kula niku mawon. Sing pundi? Iki kitir sumilir niku karep kula. Apa judulnya apa? Kitir. Kitir mlir. Kowe aja omong dek ini Kaya luput. ngomong. Awe diantemi wong kene. Iya. Aja omong. Kitir sumilir menika Kitir karyanipun Ki Gedhuk Siswantara Nggih, saking nggih. Kediri. Nah, nggih. Diri niku. Kitir mlir. Iki lek kitir sumilir Mbak Niken karo Madangkara wis klop tenan lek Oh iki. nggih, kula sering ningali kok. Kapan? Iki tanggapan terus kok nonton iki kapan? Masa nonton? Lah lak YouTube sing 3 dina Oh, iya, umur Dok. ya roh to, Bang. YouTube Pak, YouTube tibae. Oh ning TikTok. Lain. TikTok. Lain Mbak Niken nyanyi lagu Aja Kitir ngomong. Sumilir. Kitir Lah sumilir. iya. Kitir Muga Sumilir. ngomong R. Lambe perkara lambemu luput kok. Ora padha karo kakange ra iso ngomong R. Kitir sumilir. Tembange lak niken mesti pas. Pas. Jalukane cah nom-noman ibu-ibu kuwi lho nunggoni ket mau. Iya Mas. Kuwi yo senenganku kecilik. Adane sampeyan Nduk. Enek nanti aku. Enek wi. Anganku. Oh iya lho. Bocah iki pinter lho bocah iki. Lho nadane sampeyan Nduk. Anganku. Mbak Liti jajal Mbak Liti. Alamu. Masa yo ra iso. Iki lho penak lho. Anganku. Kung Eh. angenku. Ayo. Kok elek to suarane sing. Yo iso berarti. Ikan. Maka kanca-kanca kitir sumilir. Yo.